al-kibru minal fuqara. Nanti muncrat aku ngomong. Al-kibru minal fuqara, wong melarat sing kelakuane sombong kena bendu saking ngarsane Gusti Allah. Sebab napa? Dia mematahkan semangat orang sedang beribadah. Wong lagi seneng-seneng ngisi koin NU. Silane ngomong ra usah diisi. Ora genah kuwi tujuane nggo ngopo? Dina-dina nyelengi karo koin NU, durung ana sing ketara. Jajal cetha gawe apa? Ora ana gawe apa-apa. Kuwi sipate cecek modele ngono. Wis urun ora. Ngomongi Allah, kan iku sing diwastani al-kibru minal fuqara. Wong melarat tapi sombong ana bendu saking ngarsane Gusti Allah. Na'udzubillahi min. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Bismillahi ma syaa'allah la yasukul khaira ilallah. Bismillahi ma syaa'allah la yasrifu su'a ilallah. Bismillahi ma syaa'allah ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillahi ma syaa'allah la haula wala quwwata illa billah. Amma ba'd. Hadaratal mukhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para satid wal ustazah ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabila khos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kyai Haji Fatoni Ulwi, ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabila khos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Samrin, ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang tansah kula ta'zimi. Wabila khos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Gus Jamal, ugi dumateng panjenenganipun Gus Arif Zamzami, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kawula cadhong barokah ilmunipun. Dumateng sedaya para Rama Kyai, para Bapak Kyai wonten ing tlatah Gondosuli, ingkang boten waget dalam sepat asma karimipun saestu, boten ngirangi ros takdim kawula, kang kula pundi-pundi, ingkang kula taati nuninjih, ingkang dahat kinormatan. Dumateng forum komunikasi pimpinan Kecamatan Bulu, wabila khos dumateng Bapak Camat atau yang mewakili, Bapak Danramil atau yang mewakili, Bapak Kapolsek atau yang mewakili, ingkang tansah kula hormati. Wabila khos dumateng keluarga besar MWC Nahdlatul Ulama wonten ing tlatah Kecamatan Bulu, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabila khos dumateng panjenenganipun Muslimat PAC Kecamatan Bulu, ingkang tansah kula mulyakaken, ugi dumateng Fatayat PAC Kecamatan Bulu, ingkang kula hormati. Wabila khos dumateng panjenenganipun Mbah Nyai Hajah Nur Hafizah, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kula mulyakaken. Ugi dumateng sedaya para pangemban-pangembating projo, para penggawa-penggawaning projo, aparatur pemerintah desa, desa Gondosuli, wabila khos dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa, panjenenganipun Bapak Muhammad Arifin soho ibu beserta perangkatnya, yaitu seperangkat alat sholat dibayar tunai. Bapak Sekdes, Bapak Kades, Bapak Ketol Kembe, Bapak Ketua BPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing tlatah Gondosuli, ingkang tansah kawula hormati. Wabila khos dumateng keluarga besar Fatayat Muslimat Anak Ranting Ngadisari, saya minta tepuk tangan dulu kangge keluarga besar rencang-rencang panitia
Engkang sampun ikhlas derek berkhidmat wonten ing tlatah Gondosuli ngurip-urip Nahdlatul Ulama, ngurip-urip keluarga besar Fatayat Muslimat, mudah-mudahan sedaya keluarga besar Muslimat Fatayat Nahdlatul Ulama ranting Gondosuli tansah dipun tetepaken imane, dipun tetepaken islame, dipun tambahi ihsane. Amin Allahumma. Wabila khos dumateng sedaya keluarga besar donatur agnia para dermawan wonten ing tlatah Ngadisari Gondosuli, mudah-mudahan sedaya para dermawan lan agnia dipun paringi sehat panjang umur, umur ingkang manfaat ingkang barokah sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah. Amin Allahumma. Wabila khos dumateng keluarga besar Tanfidiyah Suriah Nahdlatul Ulama ranting Gondosuli, wabila khos dumateng gerakan pemuda Ansor rencang-rencang Banser ingkang tansah kula hormati Ibnu IPPN ingkang kula banggaken mboten supaya dumateng jamaah kosidah saking Kasima Magelang ingkang tansah kula hormati tawon kemit silite kuning wauneng Banjar Negara pamit saniki ketemu maning. Alhamdulillah. Mugi-mugi tambah solawat, tambah mahabbah, tambah mahabbah, muga-muga tambah syafa'ah. Allahumma. Sedaya para tamu undangan santriwan santriwati jombloan jomblowati mbah kakung mbah putri sing prawan-prawan dan cepet entuk suami sing coko-coko dan cepet rabi sing dudu rondo enggal lulih ganti sing tua-tua muga-muga padha cepet cepet entuk rezeki dan enggal tindak haji. Amin Allahumma. Sing sami jumeneng adek muga-muga imane sing padha jejeg sing padha lenggah ngliasah sing padha ahli ibadah lungguh wonten mriki dipun paringi sehat wal afiah dijauhkan dari segala wabah dan musibah. Sing lagi sakit muga-muga ilang sakite, sing lagi mumet muga-muga ilang mumete, sing lagi wudunen muga-muga ilang wudune, sing lagi lara mata muga-muga ilang ilang loro matane dipun paringi sehat wal afiah. Para bapak haji bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu ala nabi Muhammad. Gedang kepok godong kenci lungguwe ngajing lemprok jurniki karo ngaji. Alhamdulillah kula dugi mriki wau ken sarapan sarapane godong kenci bu. Aku batin ya Allah guys, alhamdulillah dipun paring nikmat leres godhong kenci Mbah Nyai. Alhamdulillah dados semangat niki wajahe dados tambah hijau mergo mam godhong kenci. Ngapunten sangat niki kula antuke ngaos boleh kali berdiri kali jumeneng ngadeg pareng. Ngapunten Mbah Nyai, nuwun sewu Kiai, mohon izin niki pangapunten amargi sing wingking kersane saged mriksani raine mumpuni. Soale kawito sebelah kiri niku protes mawon. Leres nggih. Masya Allah. Dados jenengan niku niat ngaji napa mriksani mumpuni? Niat ngaji. Yo tak bali kula. Badhe mriksani mumpuni? Ora niat ngaji. Oh berarti kali-kali ya ngapunten Mbah Yai kabeh-kabeh pengin mriksani raine mumpuni nggih beginilah resikone dadi wong ayu. Jeneng Nabi ndawaken bilih ikhris ala ma yang fauka wasta'in billah wala ta'jis. Dados menungso semangat gayuh barang ingkang manfaat. Wasta'in billah nek onten masalah jaluk pitulungan kalian Allah azza wa jalla. Jur Kanjeng Nabi titip pesen wala ta'jis, ojo males, ojo mbeler, ojo keset, ojo sungkanan, ojo kebluk. Maka dinten menika Fatayat Muslimat plus keluarga besar wonten ing tlatah dusun Ngadi Sari membuktikan semangat keguyup rukunan cinta kalian Maulidur Rasul sehingga ngontenaken pengajian sesukses dan semeriah ini. Tepuk tangan dulu dong kangge rencang-rencang panitia
Masya Allah. Sing tepuk tangan utangi lunas kabeh. Sing amene banter ketoro utangnya paling akeh. Muga-muga diparingi rejeki ya sing barokah. Dicek suara dulu yang belakang sana. Assalamualaikum. Masya Allah. Sebelah kiri halo. Iya masih sadar. Alhamdulillah. Keduman senek napa mboten? Ora keduman. Mula mangkate sing kasih. Kasih tetep mboten keduman senek. Ya muga-muga rezekine sing barokah. Amin. Bu. Fatayat muslimat dusun ngadi. Amin. Sari ndamel pengaosan bayangkan panggung semewah ini. Duit backgrounde duit, sound systeme duit, shotingane duit, kosima duit, tarupe duit, mumpuni duit. Sehebat apapun kepala desanya, secerdas apapun ketua panitianya, sealim apapun Mbah Yai, menika harus dipun dukung kali sedoyo warga Nahdliyin Nahdliyat wonten ing tlatah Gondosuli. Karena sehebat apapun ketua panitia malam hari ini, ibarat lidi. Lidi niku daun kelapa ingkang dipun bucal godonge njur dados lenjeran setunggal. Cara mriki lidi diwastani napa? Dalam? Sada. Cara Cilacap sada. Dalam-dalam? Biting. Biting. Si. At-tafakkaru sa'atan khairu min alfiro'atin. Wong gelem mumet mikir sesaat kuwi luwih becik ketimbang sholat sunnah sewu rakaat. Ngapunten maaf nuwun sewu. Menawi biting niku pun benten makna. Nggih Bu nggih. Teng Cilacap malah onten giting, onten biting. Nek tenggenan kula Cilacap ngangge rin, ngangge ge, giting niku sada lenjeran ingkang dipotong-potong cendak-cendak njur diujungi runcing gen pojok njur kangge mincuk tumtuman nagasari dan lain sebagainya. Se aku lagi ngomong wong Cilacap. Nek cara Cilacap diwastani giting, sada lenjeran dipotong-potong kangge mincuk tumtuman. Tapi menawi biting teng Cilacap ngangge bak, ngangge be, biting niku adalah masa ingkang biasa nyoblos ketika pemilu. Mula nek tanggianan kula ngeten, iku wingi Lurah Muhammad Ngarifin entuk biting piro? Dados nek tenggenan kula giting kali biting kuwi maknane benten. Lah sakniki kula boten badhe debat kali jenengan masalah giting lan biting. Kula tanglet lidi cara Gondosuli diwastani napa? Nah, cara Cilacap sada, cara mriki sada walaupun kandel, walaupun akas. Tapi kok namung sak lenjer, jangankan geneplok laler bu, genyapu mawon boten dados, mung wakwik, mung wakwik to. Semanten ugi Mbah Yai, semanten ugi ketua muslimat, semanten ugi pak kepala desa, semanten ugi ketua panitianya. Sehebat apapun ketua panitia wonten ing tlatah Ngadisari, tapi nek mboten didukung kali masyarakat, mboten direwangi fatayat muslimat, yo mung wakui.
tapi nek sodo jur pirang-pirang sodo dikumpul setunggal monine tutu sodo meneh tapi monine dados sap menawi sodo pun dados sapu jangankan neplok laler dalan sak dawan-dawan gondosuli bakalan bersih dirampungaken kali sapu odo betul? Leres? NU tenggene kecamatan Bulu terkenal luar biasa sebab nopo teng Bulu kata romo-romo kiai kata para masyayikh para punyai-punyai kang hafid hafidhah bahkan ternyata terkenal Bulu niku NU ne kuat tapi menawi masyarakat yang mboten saling dukung programe NU yang mboten mungkin pengajian terlaksana mumpuni dugi meriki betul? Leres? Maka ngundang mumpuni fatayat muslimat anak ranting pundi mriki ngadi anak ranting ngadi sari nunggu niku sampe taunan saking kepingine sukses pengasan dinten menika prentil ana sing ngurun 15.000 prentil ana sing ngurun 50 ana sing bruk atusan ewu nganti ana sing rawuh te mriki blas ora urun nggih wonten. Loh, jangan salah. Sinoso jenengan rawuh wonten mriki kok mboten derek iuran, mboten derek urunan, tapi hadir panjenengan wonten mriki adalah ikut berkontribusi derek amar ma'ruf nahi mungkar. Saling ngapunten, maaf. Wong pinter durung mesti bener. Wong bener ya durung mesti pinter. Tapi teng jaman sakniki tesih rodok mending gak patoso pinter nanging dadi wong bener ketimbang dadi wong pinter nanging keblinger. Tak ulang ben jenengan mboten bingung muter-muter. Bu. Bu. Sekedar memberi contoh niku gampil. Tapi dadi contoh niku sing susah. Sebab wong pinter durung mesti bener, wong bener ya durung mesti pinter. Tapi ternyata teng jaman kita saniki tesih rodok mending, gak patoso pinter nanging dadi wong bener ketimbang dadi wong pinter nanging keblinger. Maaf nun sewu, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma. Pencuri lanang, pencuri wadon wajib tangan keduanya harus dipotong. Artinya Gusti Allah paring pirsa yang namanya nyolong, ngutil, nyopet, mencuri, mengambil hak orang lain baik sitik apa meneh kata sing jenenge nyolong tetep pegawean tu pegawean dosa walaupun nyolong sitik tetep tidak dibenarkan oleh agama. Tapi nek ana wong bodho kok nyolong, paling ujung-ujungnya nyolong pitik. Walaupun tetap tidak dibenarkan agama. Wong bodho nyolong, paling ujung-ujungnya nyolong ayam. Kewenangan tangga, digebuki warga, laporno polisi, dimasukin penjara, dihukum pidana. Ujung-ujungnya wong bodho nyolong, paling nyolong ayam. Tapi nek ana wong pinter kok keblinger, pinter jare ngerti hukum, pinter jare ngerti tatanan negara, pinter jare ngerti syariat, ning nyatane pinter kok nganti nyolong, maka dampaknya merusak negara bahkan menghancurkan bangsa Indonesia. Maka dinten menika kula bangga ngaos tenggene keluarga besar Ngadisari. Fatayat muslimat seluruhnya berawal dari rizki ingkang bersih, rizki ingkang toyib, menika ngontenaken pengajian mulo sing rawuh katai luar biasa. Sami jumeneng adek mboten keduman panggenan, malah niki duduknya sami praktis, pokoknya nglemprak sikile atis. Ikhlas? Ikhlas? Perjanjian, niki kula minggah jam 09.00 langkung seprapat kula wau. Jur mangke mandap rampung cekapan ngaos jam pinten? Dalam? Jam pinten? Jam 1.
jam 1 subuh. Ya Allah, peminggah jam 9 mandape jam 1, berarti ngajine 4 jam. Masya Allah, kuwi ngundang apa ngontrak? Moga-moga sampai pun acara mboten wonten alangan sak tunggal pun menapa tansah mboten manfaat ugi maslahah sedaya. Allahumma Allahumma mula semangatnya fatayat muslimat kula dados kengetan Bu. Dulu Nabi Ibrahim alaihissalam niku pernah gemes banget karo Raja Namrud. Saking gemese Nabi Ibrahim niku wis perintah lan ngajak Raja Namrud ibadah, tapi malah Raja Namrud niku ra gelem nglakoni taubat, malah nyembah berhala, nyembah patung. Akhire diam-diam Nabi Ibrahim alaihissalam mlebet teng kerajaannya Raja Namrud kalih mbeta wadung. What is a wadung? Wadung is a prekul. What is a prekul? Prekul cara piyayi mriki napa? Kampak. Nek kampak niku kadose gagange cilik. Tapi nek prekul watung niku sing gedhe. Kelap. Bodem. Loh, nek prekul wadung niku landhep Bu, nek bodem kan papak. Tapi cara mereka nyebute kampak. Ya wis ora apa-apa, aku manut. Manut karo wong Adisari sing arep mbayari aku. Shalawat ala Nabi Muhammad. Nabi Ibrahim alaihi salam diam-diam lebet teng kerajaannya Raja Namrud kalih betok kampak. Bareng betok kampak, ternyata kampake oleh Nabi Ibrahim kanggo ngapruki patung-patung berhala sesembahane Raja Namrud. Bareng dikapruki, dilewilah patung sing paling gede gambar sapi njur dikalungi kampak kuwi mau. Bareng patunge dikalungi kampak, Nabi Ibrahim langsung minggat umpetan ben boten konangan kali Raja Namrud. Tapi setelah berpesta, Raja Namrud melebet kerajaan kaget bukan main, karena ternyata patung-patung sesembahnya Raja Namrud sudah dalam keadaan hancur berantakan. Raja Namrud matur, mesti ki polahe Ibrahim, wong sak desa iki sing ora seneng karo aku ki mung Ibrahim tok. Prajurit, goleki Ibrahim nganti ketemu. Nek wis ketemu seret larak gawa nyang ngene, kita hukum bareng-bareng. Sendika dawuh, dawuh, dawuh raja. Prajurit Nabi prajurit Raja Namrud langsung madosi Nabi Ibrahim. Ternyata seluruh negeri pelosok-pelosok dipadosi. Ternyata seluruh negeri dipadosi mboten kepanggih, lah jebule kepanggih teng pelosok Ngadisari. Umpetan teng pelosok dusun, bareng konangan langsung diseret, dilarat, dibeto teng kene kerajaannya Raja Namrud. Oleh Raja Namrud disidang, Ibrahim, delok niki patung-patungku hancur berantakan, mesti iki gara-gara sampean. Loh, Raja, jenengan nuduh tanpa bukti niku namanya fitnah. Niki sanes kelakuan niku lho. Lan jenengan pirsa piyambak niku patung sing gede dhewe malah kalungan kampak. Jangan-jangan mau patung sing gede dhewe nembe ngamuk, Dean. Patung sing cilik-cilik padha dikepruki. Kuwi dudu kelakuane aku coba kowe. Patung sing gede dhewe ditakoni. Meneh ana patung-patung ditakoni, ora iso jawab. Lah iku ngerti. Lagi patung ngomong wae ora kuwoho, kok malah disembah dijaluki rejeki. Wis tak elingno Raja Namrud. Ayo wayahe taubat, mumpung tesi diparing urip, monggo nyembah kalian Allah Azza wa Jalla. Ternyata Raja Namrud malah nesu jengkel, akhire ngutus kali prajurite kendamel api unggun ting tengah lapangan.
bareng api unggun ditamel jebule kanggo bakar Nabi Ibrahim genine ditamel sampai mulad mulad. What is mulad mulad? Bahasa Indonesia niku berkobar-kobar. Cara Cilacap mulad mulad. Cara mriki? Dalam? Barat barat. Barak barak. Nek Cilacap nganggene kol-kolah kubro mulad mulad. Mereki mbara mbara. Kayno pokok genine sampai barak barak. Memang didamel gede sampai-sampai prajuritnya yang Raja Namrud nyedak jarak 5 meter niku gak kuat saking panasnya kuwi gening gune barak-barak. Sing akhire kangge nyemplungaken Nabi Ibrahim teng tengah kobaran api sing barak-barak, ternyata prajurit Raja Namrud ndamel ketapel. What is a ketapel? Dalam? Plin tengan. Niki niki nek Cilacap ketemu Temanggung ngeten niki benten bahasan jenengan guyu karo bahasane sampean dhewe plintengan. Wah berarti kita kudu belajar karo piyayi Bali. Piyayi Bali nek ngundang nimbali bapak-bapak niku dengan ungkapan bli bli tulisane b nun saya langsung l jur i bli mboten beli bli. Padha kali piyayi Temanggung ngucap ketapel plintengan. Niki ben mboten nggih plesetan wong sampean. Kula jelaskan, tulisane P langsung L njur I. Pli. Ya niki kan karo belajar makhraj, Bu. Bene sampean mboten salah paham. Pli. P langsung L njur I. Pli. Plintengan. Prajurit Raja Namrud damel plintengan. Nabi Ibrahim didekek ting tengah pun persiapan badhe dibalangaken teng kene geni sing barak-barak. Sak tak ubah nganggo basa Temanggung kabeh niku. Bareng Nabi Ibrahim badhe dibalangaken ternyata semua yang namanya hewan nangis. Kabeh kewan meriksani Nabi Ibrahim badhe dibakar padha nang padha nang padha nangis kecuali cecek. Yai mriki ngucap cecek napa? Cecek. Dalem? Cecek. Oh, mboten cecek. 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 Kene ngene iki nganti jam 1 tenanan niki. Ngomong dhewe bingung dhewe kula. Dados piyayi mriki nek ngendikan niku pakai tenaga dalam. Cecek. Kok aku dadi kemayu rasane. Cecek. Nek Cilacap kan cecek. Mriki cecek. Kabeh kewan mriksani Nabi Ibrahim padhe dibakar padha nangis, nanging ternyata cecek malah guyang-guyu. Damoni geni supaya geni ning gone barak-barak tambah gede. Maaf nun sewu, ibu pernah meriksani ada cecek lagi damu? Mboten? Podo kali kula. Mbok nganti tekan dino kiamat iku cecek damoni geni, ora mungkin geni ini tambah gede. Tapi dengan cara cecek damoni geni, kita tahu cecek teng pihake sinten lan cecek belani sopo. Memang orang marak no gede geni nih bu, tapi kan nyolok moto melek. Wong singlane kewan podo nangis kok malah cecek guyang guyun damoni geni. Tapi di antara kewan-kewan sing podo nangis ono kewan deleweran luh kepingin nulungi Nabi Ibrahim. Gini ku manuk emprit.
ternyata nangis kepingin nulungi Nabi Ibrahim. Akhirnya manuk emprit mabur tenggene tengah danau, mundut banyu dengan cara diinum, tapi mboten langsung mlebet wonten ing wetenge, dipun simpen teng paruh utawi ngapun teng telih. Bar disimpen teng telih, manuk emprit mabur malih tenggene kobaran geni, disiramaken tenggene geni barak-barak kuwi mau. Crit. Ya apa sing salah? Nek biur malah salah. Apa meleh sor? Kan manuk emprite cilik, Bu. Mung paling sak jempol sukune bapak. Berarti kan malah tele mung sak jendike jenengan. Berarti crit apa cret? Cret apa crut? Lah, niki tenanan ben gone ngaji ki rada paham. Ulangi-ulangi. Nek crut engko dadi manuk emprut. Cret dadi manuk emprut. Berarti sing paling bener kan crit. Wong telih cilik. Mundut banyu saka danau, siramaken tenggene geni, crit. Mundut banyu meleng saka danau, gawa mali disiramaken, crit. Coba cacri-cacri terus niku. Lah jenengan guyu. Cecek lebih kemekelan, tapi guyu njenengan kuwi guyu takjub. Guyu takjub ana kewan kok pinter, tapi guyune cecek kuwi guyu ngece, guyu ngino. Walam prit-prit mikir awakmu sepiro, telihmu sepiro, gune barak-barak genine kaya ngapa kuwi gune crat-crit-crat-crit mbok nganti tekan dino kiamat. Orang mungkin kui geni bakal sidem. Wis kene, jagung peneng sebelah aku. Kita nonton bareng-bareng. Ibrahim akan jadi areng keseng rumpeng mergo dibakar. Begitu kata cecek. Apa jawaban emprit? Cecek, aku yo mikir, aku yo ngukur, awakku sepiro, telihku sepiro, geni nenggone barak-barak kaya ngapa? Yo bener kandamu. Nanti tekan dino kiamat orang mungkin kui geni sidem ning aku. Tapi saen critan banyuku sing kanggo nyiram geni kuwi mau sesuk ning akhirat kanggo saksi. Aku mbelani sapa lan aku ning pihake sapa. Ngaten jawabane Imprit. Tapi ternyata tetap Nabi Ibrahim dicemplungaken teng geni sing barak-barak, tapi atas nama iman takwanya dumateng Gusti Allah, Nabi Ibrahim dicemplungaken teng geni barak-barak sama sekali tidak luka babar blas. Dan ternyata saya ambil kesimpulannya bahwa saen critan banyu manuk emprit sing kangge nyiram geni sing kangge bakar Nabi Ibrahim alaihi salam niki adalah persis kaya warga masyarakat Ngadisari. Crit 5000. Saking cintane karo peringatan Maulid Nabi, crit 10000. Crit 15. Ana sing crit mung teko-teko tok ya ana. Dan niku bapake teng wingking malah karo udut klepas klepas. Kang, aku krungu-krungu mumpuni malah duyung durung payu rabi. Sing dijak ngomong takon, tenane, heeh Kang. Malah aku lagi mikir ya mumpuni golek sing kaya ngapa ya, Kang. Sopo sing arep dadi bojone mumpuni? Sesuk sing dadi bojone mumpuni kaya kayane sampe ora keberkatoan ya, Kang. Jenengan teng mriki sudah ikut berkontribusi derek amar makruf nahi mungkar rawuh tok niku Bu, walaupun mboten urunan. Sing penting aja dadi cecek. Aja dadi cecek. Apa sipate cecek? Sipate cecek niku dheweke wis ala tapi ngajak liyane kon melu ala. Sing liyane ndonga supaya pengajane lancar. Si cecek ndonga, ya Allah, muga-muga sesuk pengajane mumpuni udan terus banget ya Allah. Dalu niki pancen mboten Jawa. Tapi ternyata umpama ana wong ndonga ngaten niku, walaupun ndak dikabul mboten hujan, tapi kan termasuk dheweke wis ndamoni geni kaya cecek. Dheweke wis ndonga elek supaya pengajane jamaah sing rawuh longko
Jur sampai-sampai dheweke dadi tukang kompor. Bu, sesuk nek ana pengajane mumpuni ning Adisari, sampean ora usah melurunan. Ning apa, Kang? Aku krungu-krungu sing urun paling akeh ke Lurah Arisin. Tenan apa? Dadi mergo Lurah Arisin sing urun paling akeh, sampean gede-gedene urun duit 100 kurang mungkin bakal ketok. Sing ketok yo mung Lurah Arisin tok. Dadi mending sampean ora usah melu urun. Ki sipate cecek ngono. Dadi dheweke elek. Ning ora gelem elek dhewean, ngajak sing liyane kon melu elek. Bu, nek sampean diparingi kotak koin NU ora usah diisi. Ning ngopo sih, Pak? Aku krungu-krungu yo, kuwi duit koin NU mung arep go mangan-mangan ibu-ibu muslimah. Wis dheweke urun ora, ngisi koine ora, tapi curiga suudzon, niku kan sipate cecek. Mula kenging napa jenabi ngendikaken mateni cecek hukume sunnah. Hukume sunnah. Mateni cecek hukume sunnah. Sunnah niku kalau dikerjakan menjadikan pahala, tapi kalau tidak dikerjakan tidak menjadikan dosa. Ning walaupun mateni cecek kuwi hukume sunnah, ya aja dina-dina gaweane mateni cecek. Kurang gawean. Maksude Kanjeng Nabi, mateni cecek hukume sunnah niku mateni sipate cecek. Mateni sipate. Napa sipate cecek? Pertama, sipate cecek niku niku. Saleh sampean ki maksud aku kon dadi wong temanggung. Biasane ngomong ngomong cecek dadi cecek. Akhire ngomong niku dadi niku. Sallu ala Nabi Muhammad. Nek yakin ngajine sampai jam 1 subuh? Nggih. Estu? Sampai jam 1 subuh ibu kuat. Sampai jam 1 subuh kuat? Bapak sanggup. Bapak sanggup, ibu kuat, aku ra melu-melu. Nafsi-nafsi dewe-dewe. Mudah-mudahan sampai pun acara mboten wonten lan satunggal pun menapa. Nggih monggo-monggo mboten menapa. Iklan dhisik, Bu. Namanya lari ngaten niku, Bu, Mbah. Jenenge bocah digonyang ramean niku ya, ya ngantuk, ya nangis, ya kepingin mimi. Jenenge bocah ya rung iso menyampaikan. Ngantuk, nangis, pingin pipis, nangis, tuku balon, nangis, kepingin tuku pentol, nangis. Ngerti-ngerti anake nangis, nang mae dijiwiti. Meneng. Biar menang mung karo dijiwiti. Kiai kula ngendikan menawi panjenengan nderek pangkat tindak teng pengawasan Beto Putra, sae sangat niki dalam rangka tabarukan ngala barokah kalian para masyayikh kita. Kaping kalipun mangke nek doa penutup aja langsung kondur, ning putane sing tesi padha melek kon padha amin sing banter. Nggih, amargi doane larik menika insyaallah doane larik ingkang tesih bersih dereng gadah dosa, mbok pilih aminnya kita nu kakin dosa.
jurora dikobul karo Gusti Allah, diwakili kali putra-putri kita sedanten. Mudah-mudahan anak-anak kita sing lagi podo dijak ngaos dinten menika, sing lagi mondok tenggene pesantren, sing lagi ta'alum tenggene Mbah Yai, dipun paringi sehat panjang umur, ilmu sing manfaat barokah, iso mendem tron junjung terkaro tiang sepa. Allahumma amin. Allahumma amin. Sipate cecek niku, nah sekena aku ngomong sipate cecek niku yang pertama al-kibru minal fuqara. Tulis bu ngasto buku napa mboten? Kebiasaan sebelah kiri. Assalamualaikum. Ngasto buku napa mboten? Ya wis ra popo. Pae. Pae. Assalamualaikum. Nun sewu bapak-bapak sami ngasto buku napa mboten? Mboten. Beto pulpen napa mboten? Wis mulai iki. Niki dalem tanglet saestu tenanan, Pak. Ulangi-ulangi. Bapake ngasto buku napa mboten? Mboten. Betok pulpen napa mboten? Betok. Pundi pulpene? Dalem-dalem? Kejagongan. Pulpene kejagongan. Seranyandak pikiranku. Ya wis, sing mboten ngasta buku pulpen ndak apa-apa. Saya ndak ada niatan mucal, niat kita eling kinelingan. Ngaten nggih, Bu? Sipate cecek niku yang pertama al-kibru minal fuqara. Maaf, wong melarat tapi sombong. Kinjenengan guyu-guyu nopo Bu ya Allah. Aku ki ngaji serius tenanan. Tak ulang. Al-kibru minal fuqara, wong melarat tapi sombong. Sombong niku su'ul adab, akhlak yang tercela. Saumpama teng dunya niki ana sing duweni sifat sombong, itu hanya Allah Azza wa Jalla. Kita umat dipun Kanjeng Nabi, kita makhluke Gusti Allah, ndak boleh punya sifat sombong. Wong sugih kok kelakuane sombong, kenyengiti. Ibu tahu nyengiti enggak? Nyengiti kuwi nyebeli. Cara mriki? Sami. Nyebeli. Nyengiti. Wong sugih kok kelakuane sombong, kuwi getingi Bu. Lagi sing sugih kelakuane sombong mawon nyebeli, apa meneh melarat? Lagi sing sugih kelakuane sombong mawon nyebeli, maaf, apa meneh melarat sombong? Maaf nun sewu, na'udzubillahi min dzalik, summa na'udzubillahi min dzalik. Ana wong sugih kok sombong, mungkin nyombong no bandane. Ana wong ayu kok sombong, mungkin nyombong no ayune. Ana wong pinter, na'udzubillahi min dzalik, kok sombong, mungkin nyombong no ngilmune. Ana wong ganteng kok sombong, mungkin nyombong no gantenge. Tapi nek ana wong melarat kok sombong, ki nyombong no apane? Wong melarat sombong, nyombong no melarate. Saya tak takon karo sing sebelah kiri, apa ya padha karo sampean? Bu. Na'udzubillah min dzalik. Ana wong sugih sombong, mungkin nyombongno bandane. Ana wong duwe pangkat kok sombong, mungkin nyombongno pangkate. Tapi wong melarat sombong, kuwi nyombongno apane? Apane? Padha jawabane. Lho ya napa ana wong melarat sombong nyombongno melarate? Kata. Contoh kecil begini niki nggih contoh mawon nggih. Umpama
Pak Bendahara bilang, Bapak Ibu alhamdulillah kangge pengajian besok kita sudah siap dana sebesar 40 juta rupiah. Alhamdulillah ya Allah, wakih tenan Pak Bendahara, kuwi 40 juta saka ngendi? Yang 30 juta dari Fatayat Muslimat dan warga masyarakat Dukuh Meriki, tapi yang 10 juta alhamdulillah ada orang kelahiran asli kampung kita sukses ting Jakarta dados pengusaha bos bajaringan. Alhamdulillah niki secara dari pribadi maringi arto sedoso juta karena saking senenge kampunge damel Maulid Nabi. Alhamdulillah ya Allah. Sopo namine Pak? Namanya Kang Sarmin. Aku ning ngarep pauken pun matur, bilih niki contoh umpama jebule sing sedaku sedoso juta piyambak niku Kang Sarmin. Nggih Bapak Ibu, alhamdulillah ya Allah, Pak Bendahara kuwi disampekno karo Kang Sarmin. Matur nuwun warga masyarakat Dukuh Meriki wis direwangi. Muga-muga Kang Sarmin diparingi sehat panjang umur, rezekine sing barokah, saged istiqomah antuking ibadah. Nggih, samangke kula sampeaken. Tiba-tiba ada yang nyeletuk. Memper wong sugih aweh sakmono kuwi kecil gak kerasa wong sugih apa meneh diundangi bos, nek bos tenanan malah gone maring ora musamono. Harusnya nek dipanggilnya bos kuwi gone maringi 3 kali lipat. Aku nek sugih kaya Kang Sarmin gone maringi malah iso luwih Kang sakmono. Kuwi jenenge melarat sombong. Nyebeli mboten? Megeli mboten? Gawe pegel. Cobi donature krungu sak kuping-kuping. Kan lara ati. Oh. Dadi aku maringi 10 juta ki ora ono artine. Ya aku ngerti, aku lagi kerejeken. Saking gampang aku nggone golek rezeki. Tapi kawit 10.000 15.000 badhe tak kumpul-kumpulke ki 10 juta nggo bayar listrike si luwih, nggo meragati anakku ning pondok luwih. Lha kok diparingi 10 juta nggone ngomong jare ra krasa. Yo dasar pancen wong kampung. Sesuk nek aku diparingi urunan, aku wegah urunan meneh. Wis mung sakmono bae wegah aku maring urunan. Kena akhire sing mone semangat dadi pupus. Cara Cilacap namanya mungkred. What is a mungkred? Mungkred sing waune lagi semangat langsung patah semangatnya. Mungkred. Cara mereka napa? Mengkeret. Niki nek diterus-teruske salah paham nyelentreh aduh banget yakin. Mungkret iku wong lagi semangat njur kepentok njur akhire pupus patah semangat iki diwastani mungkret. Tapi nek mengkeret anu barang maune dawa terus cendhek. Angel ngaji karo sampean Bu. Kuwi sing deling-eling aja mengkerete. Mbok nganti ana sing mboten melu pengajian takon, Bu, ngaji karo mumpune entuk apa? Mengkeret. Aku didukani karo Mbah Kiai. Mungkret kuwi apa ya? Anu sejenis putus asa ngaten. Semangatnya patah. Oh, dalam-dalam. Mutung kasarung. Sarang mriki mutung. Mutung kuwi lagi semangat jur langsung pupus semangatnya. Mutung. Wong sugih berjuang ibadah karo bandane,
Piyai alim berjuang ibadah kali ilmune, kita wong awam berjuang ibadah pakai jiwa raganya. Lah kok ono wong sugih lagi berjuang karo bandane, langsung diputus semangat oleh si melarat yang sombong, kan akhirnya jadi mutung. Bener aku ngomong? Mutung. Mula kenging nopo. Al-kibru minal fukoro. Nanti muncrat aku ngomong. Al-kibru minal fukoro. Wong melarat sing kelakuane sombong kena bendu saking ngasane Gusti Allah. Sebab napa? Dia mematahkan semangat orang sedang beribadah. Lagi seneng-seneng ngisi koin NU. Silane ngomong ra usah diisi. Ora genah kuwi tujuane nggo ngopo? Dina-dina nyelengi karo koin NU, durung ana sing ketara. Jajal cetha gawe apa? Ora ana gawe apa-apa. Wis sipate cecek modele ngono. Wis urun ora. Ngomongi Allah, kan iku sing diwastani al-kibru minal fuqara. Wong melarat tapi sombong, ana bendu saking ngarsane Gusti Allah. Na'udzubillahi min. Yang kedua. Halo. Assalamualaikum. Niki genahe ngajine sampai jam 1 tenan ora? Nek ngundang mumpune adoh-adoh saka Cilacap, bayarane larang meneh aku krungu-krungu. Rungonku, yo tenane apa ora jajal engko tak titeni. Yo kan neman-neman, ngundang mumpune tebi-tebi, sampai ditinggal cerita dhewe apa malah ditinggal ngantuk kan bahaya. Bu. Ngantuk kuwi bahaya. Gedang kluthuk godhonge sengkleh, wong ngantuk lambene ndop. Gedang kluthuk dipangan uler, wong ngantuk mangak karo iler. Jenengan paham ngendikane Imam Al-Ghazali, anaumu syibuhul maut, ternyata ngantuk niku kaya dene wong mati. Wong ngantukan ki kaya wong ma kaya mati diarani urip kok ora obah. Diarani mati tapi tangane geragapan mangane lemper. Mula wong ngangger ngantukan la ya mutu wala yahya, tidak bermutu lan ngentokno biaya. Aja ditinggal ngantuk nggih Bu nggih. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Oh ana buntute jebule ya Allah. Pantesan ora langsung sreset ngerem. Jebule ana buntute dawa. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Kula wau pagi niku ngisi pengajian wonten Sigaluh Banjarnegara, wonten Pringamba. Lajeng badhe luhur nggih wonten Sigaluh namung benten dusun mawon njur pengaosan wonten desa Tunggoro. Saking Tunggoro jebule kepanggih kali Kasima, Bu. Lah kok dalune iki kepanggih meleh ya Allah. Ki wong wedok-wedok laris, Bu. Masyaallah matur sembahsun sangat Kasima. Niki namung 5 blindi niki. Oh nggih. Karena niki juga malam ini dibagi juga kosidah Kasimanya. Alhamdulillah wonten mriki Ngadisari kali wonten pundi? Dalem? Loangan. Kewangan, oh wonten kewangan, Temanggung juga. Alhamdulillah, pantesan wau jenengan niku dugine pun ditenggo-tenggo kali Bu Muslimat. Wis dibayari tekone keri ngono. Notare wangi kok nyambut gawe, tak sawer dhisik. Rasane tambah semangat. Jadi sami-sami, amin-amin matur sembah suwun. Giliran nampa saweran nampa ini banter. Loh, kula niku lebih seneng nyawer santri ketimbang nyawer biduan. Yo maaf, yo kabeh yo reng golek rezeki, Bu. Cuma ngapunten, Bu. Santri-santri model Kasiman iki kan maringi contoh. Wong wedok pinter gitar, pinter ngorcen, pinter ngendang. Niki saking hobine njur diiringi kalih selawat. Niki nyontoni lan mengalahkan degradasi moral.
karena non sewingi sinteng Citayam Fashion Week bu dibubarkan oleh pemerintah, ono bocah-bocah putus sekolah diparingi gawean gini ku koyok model internasional berlenggak-lenggok tenggene dalan. Awal mula tujuannya saya promosi UMKM produk dalam negeri ya, contoh ono produk muslimat kan dodol garam alias uyah leres kira kurang ngerti apa muslimat nganti dodol uyah bu dodol sabun sebatas napa benjenan boten salah paham NU niki kreatif sampai duwe ono sabun NU kan mantep orang mau wedang kok nanti sabun nge didol uyah sak garam-garam nih didol lah sing teng Citayam Fashion Week wingi nggih ngaten sajane kaya model muslimat ya niku produk dalam negeri dipromosikan ning akhirnya salah paham mergo ternyata dari kaum-kaum anak-anak yang nakal nggih niku menyalahgunakan norma adat yang ada di Indonesia. Lho cah wedok-wedoke pamer promosi baju UMKM ning ternyata padha kurangan bahan. Lho mosok wong wedok nganggo klambi sampai Gunung Merbabu, Gunung Merapi, Gunung Sindoro karo Sumbing ditunjul-tunjulno, diwudul didekeki celobong udara, nganggo rok mini rok pacet mablekan buri nyrempet silit buri, blekan ngarep nyrempet silit ngarep. Lho ngono kuwi kok numpak motor metata. Yo SMS mat silit mletek separo. Allah karim. Cara berpakaiannya kalah karo buah ning pasar. Buah ting pasar bu saniki podo klambenan kabeh. Betul? Buah apel klambenan, buah pir klambenan, buah jeruk, buah anggur. Kulo mlebet ngadisari aku weruh ana nangka podo jaketan. Ih jajal kinangkane sapa? Apik tenan. Tengah disari nangka podo jaketan. Berarti nangkane ternyata wis rutin melu muslimatan. Ngerti syariat, ngerti aturan. Akhire nangka tenggene Gondosuli podo klambenan. Ngerti syariat, ngerti tuntunan. Ning pertanyaannya tenggene Gondosuli nangka mawon podo jaketan. Tapi kenapa nangkane wong wedok malah ora padha dibrongsong? Jangan heran, Bu. Saniki kathah bayi padha dipol ning pinggir dalan. Kathah bayi padha dipol ning alas. Wingi nempi mawon kejadian sekitar 2 minggu yang lalu. Ana bocah SMA, maaf nun sewu nggih, tesi 17 tahun hamil di luar nikah, bayine niku babaran tenggene kamar mandi. Jur dibang ting tong sampah kewenangan kali tukang bersih-bersih niku bayi teng tong sampah dikerumut semut mesake banget niku melas relo jur akhirnya digowo nyang puskesmas terdekat tapi walaupun kritis keadaan ini masya Allah waras selamat di bayi ini sehat bu akhirnya pak polisi niku matos CCTV tenggene sekitar kamar mandi umum ki mau toilet umum jur ternyata didapati yang membuang bayi itu adalah seorang anak gadis masih sekolah hamil di luar nikah dan tega membuang bayine teng tong sampah. Rame niku wingi sampai aku pun melihat dengan mata kepalaku sendiri pas aku nonton TV berita patroli. Loh, sing penting kan aku ora ngapusi. Ceritane nyoto, ya mau sing gane patroli kan merangkum segala aktivitas kriminal teng Indonesia. Mosok kok njur malah nyalai. Kula tak critake karo sampean. Kula pernah tanglet kali kiai kula. Allah yarham almarhumah Rama Kiai Haris Sofa saking kali Beberwono sapa. Dalam ngawasipun sekedap sangat mung dondon turu tenggene Darussalam Dukwalu Purwokerto. Malah jujur ngapunten Mbah Yai punyai dalam saat menika gadah guru guru kula ingkang pokok awal niku Allah yarham Mbah Kiai Marzuki 6 tahun tenggene Lirboyo
jur 4 tahun wonten Cipari, jur dilanjut ngaos wonten Leler gene Mbah Yai Zuhrul Anam. Lajeng sak menika pun boten wonten dipun terasakan kali putrane. Dipun menika putra mantune ingkang asma Gus Asrori saking Ngadirejo wonten Temanggung. Dados guru kula malah Yai Temanggung, Bu. Antos dumugi sak menika. Alhamdulillah bapake kula ya mulang kula plus guru kula menika malah saking Ngadirejo Temanggung. Alhamdulillah teng selo pampang niku sampai 9 tahun. Lajeng diterasaken teng kene Darul Mutakin menawi mboten lepat leres nggih Yai. Wonten Darul Mutakin selo pampang. Dalem-dalem gene panjenengan ora takon. Kuyonan Mbak ya Allah, buka cinga punten. Dusune gene Mbak tukang kendang kok sima. Asanis. Oh vokale ya Allah. Teranu panjan anu niku tahanum ngawase teng gene. Oh, jay, alhamdulillah teng gene Mbah Yai Khalil. Panjan nggih ngawas wonten mriku. Alhamdulillah, masya Allah jay, ngapunten ya Allah. Tetrap enak. Ibu aja seneng guyonan. Mumpuni bocah kurang sembarang. Ngapunten nggih aku dadi ra enak aku. Ngene iki rasane pengin mudun aku. Kiai kula alhamdulillah ngantos dumugi sameneika dipun terasaken kali putra mantunipun. Dados model kiai kula anggene pun mucal, kula niku panci jujur mawon belajar ngaos kawit kula umur 8 taun. Kawit kula umur kelas 3 SD. Njur lajeng kiai kula Mbah Yai Marzuki almarhum niku ngendikan, "Rene mumpuni ngaji karo aku dhisik." Ngaji ning pondok kaya kayane awakmu ya harus saiki kudu mondok. Lah mondoke kula nembe lulus SMA, tapi sak menika alhamdulillah kula ngawas dipun terasaken kali putra mantunipun yai kula mucale persis kados almarhum kiai kula. Masyaallah kula dipun berkahi kali para kiai-kiai guru-guru kawula termasuk para rama kiai dinten menika nggih guru kawula mboten nonton niatan kula mucal, mboten nonton niatan kula ceramah. Ning niat kula niki binau derek belajar ngaos kali panjenengan. Ngapunten. Aja tersinggung nggih Mbak vokalis, nanti amplopnya saya bagi dua. Jenengan amplopnya aku isine. Shalawat Nabi Muhammad. Kula pernah tanglet kali kiai kula. Mbah Kiai Hari Sofat nanging saking kali beber ana sapa. Kiai neng apa na'udzubillah min dzalik wong hamil di luar nikah kok ketika babaran ora ana sing rewangi, kok iso babarane normal jur bayine sehat mah yo slamet niku niku dos pundi yai yai kula mangsuli iku diarani hukuman hukuman sing dos pundi yai dheweke ora iso nyicipi dadi seorang ibu. Nek wong nikah sah menurut agama dan pemerintah, tujuane wong nikah niku salah satunggale kasratu annasl, kepengin duwe keturunan. Mula ketika hamil dijaga, disolawati, diwasaken Quran, dislameti ana kebamatang sasi ana mitung sasi, maka ketika dheweke babaran perjuangannya taruhannya nyawa, maka imannya full perjuangan nggone riyadhah kali Gusti Allah diijabah kanthi nglairaken putra, dia menjadi seorang ibu yang sempurna. Tapi nek ana wong hamil di luar nikah babaran gak krasa ora ana sing rewangi tapi kok bayine sehat yo dhewe orang ngrasak no lara yang berat, itu artinya dia telah dicabut sebagian imannya oleh Gusti Allah, bahkan dicabut cahaya pasuryane saka wong sing ibadah. Mergo napa? Mergo ternyata dhewe melakukan zina sing akhire karena sebagian imannya dicabut, buang bayi pun ora krasa bersalah. Mergo wis dicabut sebagian imane. Nauzubillahi min. Mula Bu, njogo anak lanang, njogo anak wedok iki padha-padha angele. Betul? Leres. Kita yang anaknya ngaji ning pondok mawon wong tuwa kudu ana parenting bahasa modern. Parenting niku dari hati ke hati,
namanya orang tua niku kudu seneng nirakati putrane walaupun putrane pun teng pondok. Jangan sampai kita wong tua niku jor kelawar. What is a jor kelawar? Jor kelawar ya apa ya? Dume wis ngaji ya wis los ngono Bu. Cara Cilacap ki jor kelawar. Dalam? Dalam? Los jol. Oh los jol gitu ya. Enggak bisa seperti itu. Harus ono parenting Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ternyata kekasih Gusti Allah jabatannya adalah pangkatnya maksum, bersih dari dosa. Ketika kepingin kagungan putra, dalam dalam mantan apa? Ah, mboten mboten. Kula kintu jenengan negur kula. Kekasih Gusti Allah ngipun menika Kanjeng Nabi kepingin kagungan putra kanthi sae, Kanjeng Nabi tirakat poso kawan dosa dinten. Antuke poso kawan dosa dinten, tetep Kanjeng Nabi menika ya sahur ya buka. Ning antuke poso kawan dosa dinten, Kanjeng Nabi sementara waktu pisah ranjang kali garwanipun ngipun menika Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Dan ternyata ketika Kanjeng Nabi poso kawan dosa dinten, Gusti Allah ngutus malaikat Jibril supados mandhap ing bumi mbeta makanan dari sorga. Yang makanan ini kangge menu buka puasane Kanjeng Nabi di salah satu harinya. Dan ternyata ketika Kanjeng Nabi cekapan poso kawan dosa dinten, Kanjeng Nabi kondur wonten dalam kepanggih kali garwanipun ngipun menika Sayyidah Khadijah. Beberapa waktu kemudian jur Sayyidah Khadijah hamil melahirkan seorang bayi perempuan ngipun menika Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha, yang terkenal masyhur teng riwayat dipun ceritakan. Ternyata Sayyidah Fatimah putrinipun Kanjeng Nabi cantiknya luar biasa. Jangankan wong lanang, wong wedok padha dene wong wedok ketemu kali Sayyidah Fatimah sampai insecure. Insecure niku minder Bu. Wong wedok terlahir semuanya cantik, tapi wong wedok ketemu Sayyidah Fatimah niku sampai minder. Kenapa? Karena ternyata Sayyidah Fatimah putrine Kanjeng Nabi tidaknya cantik secara zahir, tapi cantik secara intelektual, wawasannya luas, piyayine cerdas, dan ternyata bahkan hafalannya kuat, daya ingatnya tinggi, IQ-nya cerdas. Kenapa? Karena putrine Kanjeng Nabi lan ditirakati oleh Kanjeng Nabi. Sekelas Kanjeng Nabi Bu, bersih saking dosa, titele maksum, kepingin kagungan putra, gelem kerso nirakati putrane. Sak niki kula tanglet Bu, jenengan tiang sepuh dino-dino nyambut gawe sampai hamilnya saja disebut riyadhah, kok ngendikani putrane ngomongi anake dibantah. Kula tanglet Bu, jenengan pernah dibantah kali putrane? Pernah? Ngaku pene orang aku tak bali kula. Pernahkah ibu ngomongi anak malah dibantah? Pernah? Harusnya doa orang tua mustajabah nggih putrane, tapi ngomongi anak kok malah dibantah tang putrane? Maaf. Mungkin kita orang tua sing kurang tirakate. Lho mumpuni mbelani bocah dumeh dorong payu rabi. Bukan, saya bukan di partai anak, tapi kula niki nyampe no secara hak Bu. Nek kita ngomongi anak kok dibantah karo putane, maaf, mungkin kita tiang sepuh kurang tirakate, kita mungkin kirang jogok solate, dangu mboten salat tahajud nganti nangis, mungkin kesupen ora muasani anak, mungkin maca Qurane mung sekedarnya saja sehingga kita kurang tirakate. Maaf, wong sing ahli tirakat gentur tapane dongane kuwi ampuh. Riyadhahnya jenengan seorang ibu hamilnya saja disebut tirakat karo Gusti Allah, mula dongane mustajabah nggih putrane. Wong jaman biyen dongane ampuh-ampuh. Mergo wong biyen kuwi gentur tapane mangan longan turu longan, mangane dilong seneng poso, turune dilong ya seneng lakone qiyamul lail, mula wong biyen asyhadurruh. Dongane nyambung kali Gusti Allah. Contoh kecil dukun bayi Bu.
Jaman biyen dukun bayi niku gak ono rumah sakit, dokter ya longko, bidan dereng wonten, puskesmas ya tebih. Tapi nyatane wong biyen mung direwangi karo dukun bayi, persalinan babaran gak ono wong biyen babaran sing operasi sesar. Betul? Laras? Mung direwangi karo dukun bayi, ana wong arep babaran direwangi karo dukun bayi ning ngucap, "Ya Allah, iki Bu Sartina arep babaran kok ngedene angel, ya Allah. Tolong iki Sartina diparingi wasilah kanthi lancar gangsar Al-Fatihah." Ngucape mon Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Guyune sampean aja ngecek. Padha-padha wong biyen gone muni Arrahmanirrahim. Tapi karena wong biyen gentur tapane, maka sekali ndonga Al-Fatihah asyhadu ruh nyambung karo Gusti Allah. Brah brah brah. Bayine lahir sehat, ibuke waras selamat, padahal mung didongani Al-Fatihah. Asyhadu ruh dongane wong biyen nyambung karo Gusti Allah mergo gentur tapane. Mula wong biyen nek manut karo dukun bayine waras selamat. Dukun bayine ngucap nembe babaran ora metu omah 40 dina. Tenanan dilakoni bareng 40 dina ning jero omah, sekali metu ayune luar biasa. Jangankan tanggane bojone dhewe nganti pangling. Kula wong biyen iso mendeteksi mana wong jujur mana wong ngapusi. Nembe babaran kok mangan sambel ngakune ora, maaf sing mencret bayine. Tetep ora ngaku, nyatane bayine sing ana wijine lombok. Unik nih kok. Kalau hanya sekedar maringi asi karo putrane, kok ibu emangan sambel, maaf anak emencret, niku wajar. Tapi mawi ana wijine lombok ngono kuwi, Pak. Hebate wong biyen niku. Mergo ampuh dongane, iso ngerti wong jujur ndi wong ora. Sampai-sampai dukun bene ngucap, wong biyen niku kan babaran mboten dijahit, Bu. Namung dilebok-lebokno. Mula nembe babaran teng dukun bayine batu dipilisi kunir. Dukun nek jaman saniki nek wong biyen ngaten. Dipilisi kunir batuke. Uniknya sing dipilisi kunir batuke sing garing dalan bayine. Wong biyen kan mboten dijahit. Lah kok sing dipilih si kunir batu sing garing dalan bayine. Nyoto dongane wong biyen ampuh karena gentur tapane mangan longan turu longan. Mbulu tesi halas wono biyen. Jenengan dereng lahir apa meleh kula. Ketika orang tua kita babat alas, kiai kita kepanggih macan, kiai kita hanya ndonga sumumbukmun sak piturute, macane mlayu terbirit-birit, malah macane sing wedi. Mergo napa? Wong biyen gentur tapane, sekali ndonga dungane ampuh. Mula kiai kita karo Jepang gak wedi, maring penjajah gak wedi, maring Londo gak wedi. Mergo kiai kita wektu ana penjajah, pesawat Londo liwat, kiai kita hanya pakai sorban ngucap bismillah Allahu Akbar sabet namaring langit mak put pesawatnya londo tiba. Guyune sampean kaya ora percaya tenan. Ibu wingi ngucap mumpuni iki wis taun 2022 guys, kowe si cerita jaman angling darmo sampean pancen Bu, bocah jaman saniki pantes mawon nek dielingno padha duweni akhlakul ngeyelia. Cocok jaman seneki nek dielingno jan yakin ngeyel-ngeyel banget Bu. Nduk,
aja lungan wayah maghrib nggih. Raila pamali lunga wayah maghrib kuwi setan lagi padha metu sapa. Aja metu-metu njaba. Malah gawe status ning WhatsApp kopi senja. Maghrib ku wayahe ning omah, persiapan mangkat ning masjid ning langgar. Aja metu wayah maghrib yo, Nduk. Raila bocah japala. Mitos. Ibu tahu mitos enggak? Mitos itu sama dengan pret. Mitos, pret, kuwi ungkapan kanggo mbantai omongi wong tua. Padahal wayah maghrib kita enggak boleh bepergian bukan hanya railok, tapi ngendikane Kanjeng Nabi, maghrib setan, jin, iblis podo metu, podo sobo. Mergo ternyata setan menurut Kanjeng Nabi paling seneng manggon teng daerah peteng, gelap, kosong, nganga, kotor lan najis. Mula kenapa nek wayah maghrib gak boleh sare. Ana bayi kok sare wayah maghrib justru kon digugah njur terus kon dipangku. Kenapa? Ternyata secara psikis wong turu niku setengah sadar alias pikirane ilang separo, nganga. Mula kenapa nek wayah maghrib bocah bayi njur malah digugah terus dipangku supaya ora kepanjingan setan. Ono lawang dikancing jendela kon ditutup sampai ono gelas ngletak wayah maghrib kon ditutupi sampai ono mangkok ngletak mon kon dikurepno kuatir mbok kanggo manggon setan ning caca mas niki mature jarene iku mit alias wong biyen maring londo gak wedi maring Jepang gak wedi sampai-sampai wong biyen iku Masya Allah maring Granat gak wedi mergo gentur tapane mergo seneng poso mergo seneng tirakat seneng qiyamul lail maring Granat gak wedi maring Macan gak wedi maring bedil-bedil londo gak wedi. Tapi kita saniki pun merdeka jenengan maring emping melinjo malah podo wedi. Ibae langsung nyekeli dengkul. Sampune wedi karo mping mlinjo. Salende asam uraten. Kudune, Bu, wong sing penyakiten kuwi wong biyen. Kenapa? Wong biyen niku kan mangane geragas. Pisang geragas mboten? Mriki mboten nonton geragas? Lha kok jenengan guyu? Oh nyoto. Wong biyen mangane geragas, Bu. Kudune sing penyakiten ki wong biyen lho. Soale napa wong biyen mangane gak teratur, kurang vitamin, gak diimunisasi, gak divaksin. Lah kula wis divaksin ping 3 ya nyatane pilek ya pilek bae. Nggih, Bu. Lho wong biyen oh ya Allah. Umure dawa-dawa wong biyen. Kudune wong ben penyakitan sebab apa bae dipangan. Ono jambu kluthuk godhonge sing isi pucuk diplok. Ono dondong, kedondong, Bu. Daunnya yang pucuk mau dipangan, ono gaplek intil oyek krekel pangan. Sampai ya Allah, gregase wong ben pelem tesi pentil. Sing tesi pentil bisa pentil mboten? Peleme sing tesi pakel ditul-tul uyak doyan wong biyen mangan jagung sak janggel-janggele. Wong biyen kuwi blas gak higienis. Mangan jambu kluthuk wong tesi nem, jambu kluthuk nem dipangan dikletak. Ora dicuci-cucian rasa dikumbah-kumban langsung dikerut-kerutno tapi langsung pangan kletak. Wong biyen nggih modele. Nyatane wong biyen umure dawa-dawa. Leres maca Quran mboten ngagem kaca sambung, mlaku semrintil sampai awake ideal-ideal banget nganggo tapi ayune luar biasa wong biyen. Aurane niku aura positif. Pirsa tapi mboten. Niko jari-jari. Mung blebetan jarit nganggo baju mbayak selendangan. Wong biyen kuwi aurane positif. Mergo napa? Awake langsing-langsing.
sing lemu rasa tersinggung sampean. Aku kurang ledeki sampean. Jaman saiki ya, Bu, ibu-ibu sing lemu padha ngomong, "Sajane aku lemu kijane mangane sithik." Jebule ra krasa. Karo nyekel HP ngemil, kondangan ngemil, muslimatan ngemil, fatayatan rutinan mangkat plesir, ketemu mumpuni. Ngono kuwi ngono ngomong, "Aku jane mangane sithik. Iki lemu kan anu gara-gara suntik kabeh." Maturi ngono. Maaf-maaf nggih. Ngapunten Yai. Wingi sempat dibahas kali para kiai. Kayak napa kok saniki mongso niku ora kena dibedhek, Bu. Gak iso diprediksi. Nek wong biyen metek mongso nyano metek kuwi apa ya? Prediksi, memprediksi mongso iki cetha wong biyen tepat. Tapi saniki titi mangsane nala mangsa. Cara Cilacap nyala mangsa. Cara mriki? Nolo. Dalam salah mongso. Berarti mongsone sing salah. Nek tenggenan kula disebut nyala mangsa. Nyalai mangsa. Dados sing nyalai niku kita. Dudu mongsone. Nyala mangsa, bukan salah mangsa. Nek salah mongso, nek salah mongso berarti mongsone sing nyalai. Tapi nek nyala mongso berarti kita yang telah nyalai mongso. Contoh begini. Wa nazzala minas samaa'i maa'an mubarokan. Gusti Allah nurunake banyu saka langit, yogi banyu udan mubarokan, gawa barokah. Lah kok bareng musim udan banjir ting pundi-pundi. Tanah longsor, banjir bandang, tanah bergerak. Lah kok malah udane gawa musibah? Apa ya? Mangsane sing nyalahi kita. Ternyata zoharul fasadu fil bari wal bahri bima kasabat aitinas. Ternyata kita sing nyalahi mongso. Ono kerusakan di daratan dan di lautan niku salahe kita. Sebab napa kita enggak adil sama lingkungan. Contoh, Bu. Jenenge cempek nusune kan karo wedhus. Pedhet nusune karo sapi. Gudel nusune karo bayi, nusune karo karo mbokne. Ning jaman seniki kita nyalahi mongso. Bayi nusune karo sapi. Nyalahi napa mboten? Nyalahi dengan beribu alasan. Itu hak kami sebagai orang tua. Kita tahu yang terbaik untuk anak. Begitu jawabannya. Padahal ASI adalah susu yang terbaik, Bu. Anak niku duwe kekebalan tubuh niku mergo ASI saka mae. Ning ternyata saniki bayi ora nusu karo mae. Alasane apa? Sing jere ora metu, jere bayine sing ora gelem ngenyot, malah ana sing mambu mbako. Piye? Bayine arep nusu mambu mbako. Dadi kita sing nyalahi. Akhire anak saniki maaf gampang terjangkit namanya penyakit. Sing lagi rame niki. Kita ndak boleh mengonsumsi obat sirup. Sirup apa sirup? Sirup. Oh, sirup. Wingi ana tanggane aku nembe buka poso, niku bar nginum sirup kejang-kejang, jebule kesirupan. Oh, kesurupan. Ya. Ujar kula kesirupan. Enggak boleh minum obat bentuk sirup. Sampai-sampai saking pihak keamanan apotek-apotek dilarang untuk mengedarkan atau memperjualbelikan obat bentuk sirup. Sing akhire kathah jaman saniki saweg diprediksi lan di ya kita nderek bela sungkawa banyak anak-anak balita kena penyakit ginjal akut langsung cuci darah jur tidak bertahan lama jur podo seto lagi rame sangat saat niki baik niku dewasa ataupun anak-anak lagi ndak boleh mengonsumsi obat namanya sirup. Lah tanggane kula duwe anak bayi
putrane mriyang, awake panas, mergo gak entuk nginum sirup, akhire takon karo wong pinter. Pak, Mbah, niki anake kula mriyang panas, tapi mboten pareng ngombe sirup. Sing akhire niki dos pundi nggih kersane anake kula mantun? Sampean dadi wong tuwa ben anake mriyange mari, silahkan sampean nglakoni wudho ngubengi omah kaping 5. Balik kaya jaman biyen. Lah, kula niku pasang CCTV di rumah, Bu. Dan wingi bisane aku ngerti, aku cerita ngono, mergo ketara saka CCTV ketok. Aku bingung, tanggane aku waya maghrib biasane mangkat ing masjid niki mboten mangkat. Jebule maghrib niku kan waya sepi. Wong agi padha mangkat ing gene masjid kabeh. Lah dhek sengaja maghrib-maghrib ngubengi omah kaping 5 karo wudho. Jur bapake kula takon, "Ki sampean wingi kok ketara ning CCTV yo ngapurane? Kok jenengan ngubengi omah pernah tak hitung ping 5?" Jur kok karo wudho. Kene ning apa jeble mertakonan karo wong pinter, gara-gara anake mriyang sumeng panas, gak entuk nginum sirup malah temenan dilakoni wudho. Ternyata kita ken balik karo jaman biyen, maksude ki basa sanepa. Durung tanglet, tanglet tapi urung dijelaske, langsung balik ngomah, jebule wudho ki wudu. Wudho kuwi wudu. Nek wis wudu kon ngubengi omah kaping 5, artine nek wis suci kadan wudu, maka silakan lakoni salat 5 wektu. Diubengi artine urip ki mubeng. Salat 5 wektu sak dina-dinane aja sampe ketinggalan. Kok malah ngubengi omah ping 5 wudu tenanan. Artinya maksud Mbah Kiai, sehat waras selamat dohir anak kita, batine juga selamat niku mergo ditirakati karo wong tuane. Mula kita peringatan Maulid Nabi, sepindah kita tentu nyontoh sifatipun Kanjeng Nabi. Yang kedua, buang sifat cecak di antara kita. Temu cecak meleh kan? Sik, tak tanglet. Jam pinten iki, Bu? Jam? Jam 09.00. Jam 09.00 waktu Indonesia ngadisari. Pancen ngadi-ngadi wong kene. Ngadisari jame jam 09.00 niki. Dadi ngadisari iki jame mundur. Dadi ngadisari padha pinter. Aku sing diapusi. Niki yakin ngajine sampai jam 01.00 subuh. Tak rampungke. Shalawat ala Nabi Muhammad. Sifate cecek wau melarat tapi som. Yang kedua, sifate cecek adalah al-bukhlu minal aghnia. Tulis. Orang gawa buku ding lali aku. Al-bukhlu minal aghnia. Sifate cecek iku sugih tapi pelit. Bayangkan, Bu. Sing melarat sombong, sing sugih pelit. Ya Allah. Pak Lurah, Pak Lurah. Pak Lurah rawuh mboten? Ingkang pundi Pak Lurah? Oh. Kang Wingking, jeng. Ya wis ora apa-apa, wonten Bu Lurah ta mriki. Oh, Bu Lurah tadi ada pernahnya. Pernahnya di mana ini? Pernah. Oh, balik meneh mereka. Ya wis, takon karo sapa ya? Salah takon ke pemerintah niki, nun sewu. Apa tenggene gondo suli jiwa pemilih niku sampai berapa ribu orang nggih teng gondo suli? Dalam-dalam? Ah niki fatayat pirsa. Pinten? Kawane wuan. Ora rong ewan mawon niku. Kawane wuan. Berarti kurang lebih ngaten nggih. Jiwa pemilih teng gondo suli 4000 jiwa. Dari 4000 jiwa ternyata sing pelit wong 1500. NU tidak mungkin bisa berkembang di salah satu daerah apabila desanya akeh wong pelite. Sik tak tanglet, pelit cara Kyai Gondo Suli diwasteni napa? Pelit.
Kutil. Kutil. Pelit iku pelit medit, bakhil kutil meditil, bakhil kucring jelantir kaya pil kudanil. Bahasane kitab Al-Bukhlu mahlul sifatil insaniyah wa isbatu adadil hayawaniyah. Pelit adalah membuang sifat dasar manusia dan digantikan dengan sifat hewan. Ternyata kita manusia lahir teng alam dunia dianugerahi sifat loman. Ibu tahu loman? Senang maringi, senang aweh, senang nyah, nyoh, nyah, nyah, nyoh, nyoh, nyah. Bukti nyoton jenengan kon jalan jebule prasmanane ngantri. Jenengan tengah jeng ono sing ngantri teng wingking. Mesti jenengan ono rasa rapenak. Jenengan ngucap, "Ngapunten nggih, kula rumiyin." Nek muslimat rombongan kon jalan malah saling menawarkan, "Bu, monggo jenengan rumiyin." "Nggih boten. Jenengan rumiyin wong jenengan sing langkung sepuh." "Ya kutuwo, tapi kan jenengan sing ketua muslimat teh. Monggo jenengan rumiyin." "Ya orang jenengan disik terus mangkas niku." Itu sifat dasar manusia. Loman seneng aweh, seneng maringi, akhirnya dadi rapenaan, sifat dasar manusia. Tapi pelit mahlul sifatil insaniyah wa isbatu adadil hayawaniyah, sifate menungso diganti karo sifate kewan. Iki pelit kewan bu, sifate pelit. Nek wis kadung nyekel ora entuk kelong. Kelong apa kalong? Kalong apa kelong? Ora uli kelong. Bukti nyata jenengan maringi beras isuk-isuk ngempani pitik di segegem di piurno piur kan podo pating kerubut, podo pating trotol. Orang ono ayam sing ucap monggo jenengan rumiyin ono. Kata Imam Al-Ghazali, nek ono wong lagi mangan kok ternyata ketekanan kancane sing lagi mangan ra gelem nawani karo sing nembe teko. Kata Imam Al-Ghazali, kal baqarah iku kaya sapi. Kaya sapi dadi nek ana teng gondo sule wong sugih tapi ora gelem maringi koin NU, wong sugih tapi ora gelem maringi karo wong kekurangan. Kata Imam Al-Ghazali, kal baqarah iku jenenge kaya sapi. Pinter jenengan, Bu. Pelit kutil lho mangkene iki kutil. Kutil penyakit yang amat sangat berbahaya. Mergo kutil duwe sifat licik plus picik. Tanggane panen timun. Ya, timun teng mriki sekilo regine pinten? Dalam Kang Salewu. Nek 2000 dari petani teng peken pun Kang Salewu. Tanggane panen timun jam gangsal subuh. Si pelit datang jam gangsal subuh ning gone bakul timun. Arep tuku timun sekilo gawane duit atusane wu selembar. Tak ulang. Sipate wong pelit, sipate wong kudil ki nyebeli tenan Bu, nyengiti. Jengkelke. Panggane panen timun jam gangsal subuh. Dheweke teko si pelit datang jam gangsal subuh. Arep tuku timun sekilo gawane duit atusane wis sak lembar. Apa tujuane? Supaya ora ana susu. Nyebeli ora? Nyebeli ora? Nyengiti. Ora mung tekan samono, esono lanjutane. Neng gune bakule timun esin nembung-nembung. Ya Allah, iku timun sing bees akeh banget Bu. Ibu tahu timun bees enggak? Timun sing gak lulus sortir, sing cendek-cendek bungkretan uleren. Cara mereka apa? Bees. Iku timun sing bees akeh tenan Bu. Ora didol. Lu, ki mboten disate wong sing waras-waras lenceng maun sekilo mung 5000 teng peken. Masa sing bees kok disade, jenengan kersa napa? Ya ora apa-apa iku dibungkus. Balik ngomah nggawa timun bees 4 kilo dhewe. Tuku timun waras sekilo duwite atusan ewu tesi isuk durung ana susu.
bakule timun ngucap, "Bu anu niki teh senjing, dereng wonten susuke. Monggo niki artone diasto rumiyin. Kampi lenjan yang kepanggih jur disarutang diganti wong kadar karo tangga celak." Ngisuk rono meneh, niate saya arep nyarutang, tapi gawe duit atusan niku kuwi meneh. Nek pancen niate nyarutang kan kudune ditukerno dhisik. Om gede-gedene 5000 kok. Gawe duit atusan niku kuwi meneh, terus ngaten niku nganti 3 bulan. Akhirnya ketemu ning gone kondanganan, bakule timun ngucap, "Anu, Bu, timun sing kala semanten mboten usah dibayar." Ana mung gangsal 1000 kok, kula nggih ikhlas wong kali tangga celak, mboten napa-napa, dalam ikhlas mboten dibayar, kesane nggih tambah sederekan. Finish tujuane wong gudil. Jangan anggap remeh sifat gudil. Mergo gudil awal mula dosa besar timbul. Jenengan sengit karo wong pelit apa ora? Jangankan sampean, wong pelit karo wong pelit ki padha-padha sengite. Soalnya tidak saling menguntungkan. Rentenir tukang ngerolas no duit, tukang manak-manak no duit berawal dari sifat pelit. Karena nopo, wong pelit karo rentenir sifatnya sama. Boro-boro dheweke maringi malah kepingine pati. Boro-boro dheweke maringi karo tangga malah kepingine untung. Sipate rentenir kan ngeten, tanggane nembung utang, boro-boro ditulungi, boro-boro ditalangi. Ternyata tanggane utang nembung 10 nampane 9 nyarutangi 15. Cecek niku. Maka al-bukhlu minal agniya, wong sugih tapi sifatnya pelit, kena bendu saking ngarsane Gusti Allah. Na'udzubillahi min. Mula ngaji hari ini kita nyontoh sifatnya Kanjeng Nabi dan kita buang sifat cecek teng sajroning ati. Muga-muga Allah merahmati lan merido ya Allahumma. Jam pinten? Soalnya mau takon pertama aku ora percaya karo sampean. Lho ya masa jam 09.00 aku munggah ya jam 09.00 lebih seprapat kok malah jam 09.00 lebih 10 menit wau. Ternyata niki pun jam, ya Allah, jam 11 kurang seprapat. Kula matur kali ibu-ibu fatayat muslimat wonten ngadisari. Bu, kula mangke minggah ampun kewengin nggih. Lho, nek kewengin ning ngopo? Aku bocah ngaji kewengin kuwi bahaya. Apa meleh mau awan ora turu? Nek awan ora turu kan bengine rewel. Ya salah ngundang kiai bocah. Jujur kae mawon, wingi kawit dinten Rebo, kula ngantos dumugi dinten seniki dinten apa? Nganti rapel dina kula. Dinten Sabtu kula dugi griya subuh wau, pagi kula pagi jam 3. Nembe arep mapan turu kula kemutan, ya Allah wis delo meleh. Ki subuh kula dangu mboten kepanggi kali mae kula, paling namung lewat telepon. Mae kula sajane tesinem umur 52, bapake kula 72, dan mae kula wis kedereng kawit nom. Dina-dina ngrewangi bapake kula mados rumput makani sapi. Dados mae kula niku nek kawit kula alit niku pun tukang arit. Dados ngarite niku damen, kadang singgang, kira singgang mboten. Suket niku sampai 2 kandi, 2 karung besar. Dados nek bapake kula numpak motor nggawa kandi, mae kula ning dhuure kandi. Nggih, niku perjuangan bapak mae kula. Kata sangat sajane kepingin piyayi masyarakat halayak umum, pingin sangat ngertos dos pundi wajah mae bapake kula. Karena panci jarang sangat tumut ngaos. Sajane mbiyen pas kula alit selalu bapak mae kula niku tumut. Tapi bareng kula juara teng Indosiar, dipikir-pikir teng Pak mae kula kok wis cukup umur, kula njur di los namung kali kiai kula utawi kali asisten utawi kakang-kakange kula. Njur akhire sak mriki tiyang niku pengin banget pirsa. Sajane bapak mae kula niku ya kepengin tumut.
ning gadah prinsip mumpuni sampai kulo pikantuk penghargaan nopo kemawon sampai kulo juara teng Indosiar belas mamai kulo mboten pernah muncul teng televisi. Nek silintune mungkin muncul karena yo bangga anake teng TV, tapi bapak mamai kulo niku jan belas mboten purun di shooting. Sampai wingi kulo diundang kali Pak Menteri Agama, sampai 4 menteri kulo kepanggih dan kulo ngaji sareng bapak mamai kulo. Kulo jak Pak Ma, mumpung kepanggih Pak Menteri, niki sekawan menteri kumpul tenggene hari santri. Monggo Pak Mak, anu tumut teng Jakarta, teng Kemayoran, bapak mak kula jawab mumpuni. Suksesmu kuwi berkah dongaku. Dadi aku rasah mawi dadak kepanggih karo wong-wong penting, wong aku wong dusun. Sajane mboten isin, cuma ngene ku wau tirakat tiyang sepuh kula ngaten. Nggih mboten menapa sing akhire wingi kula kepanggih kali mak kula, jebule mak kula ora dikirang sehat. Akhirnya kulo njur nganti tekan subuh, nembe sholat subuh terus tilem. Terus kulo niku nek tilem niku nembe ketika lebar subuhan Bu. Ya wis ora ana urusan rejeki ditotol pitik, wis ora ana urusan kulo. Ya ngapunten Yai, anane waktu istirahat niku ngaten. Lah jam 8 kulo pun mangkat to teng Banjarnegara. Sontene teng Banjarnegara melek kepanggih kali Kasiman terus teng mriki. Saking mriki kulo langsung pindah teng Malang, Jawa Timur. Lajeng sontene teng Blitar. Nesuai meleh, pindah meleh kula wonten ing tesi teng Surabaya terus wonten Kudus dan terus sampai dinten Selasa enjang kula mboten wangsul. Yo alhamdulillah Bu, laris manis Tanjung Kimpul. Mboten maksudnya mumpuni laris jamaah padha kumpul ngono kuwi. Mula sing akhire kula matur kali panitia sekedhe kewang nek kula minggah kasih kan saged nggih istirahat ngasor teng perjalanan. Kula matur ngaten sing akhire alhamdulillah dumugi kula wonten mriki kasih tenan. Kula minggah mangke niki namung sekedhap ngobrol-ngobrol kali fatayat muslimat langsung minggah. Masyaallah niki perlu dicontoh Bu. Biasane muslimat fatayat niku kan nek ndamel acara duwane ra karo-karuan. Sedakwane rong ambal. Dan ini bukan sodako-sodakoan barang moco Mars Indonesia Raya ya Mars Muslimat Mars Fatayat durung anu Mahalul Qiyam sawer nanek diwoco kabeh. Nah hari ini ya Masya Allah kalau minggah jam songo langkung seprapat nikim pun jam 11 kurang seprapat. Semangatnya luar biasa. Tepuk tangan dulu dong buat ibu-ibu kita Muslimat Fatayat Ngadisari sing keprok iso mangkat umroh kabeh. Amin. Ibu pengen tindak haji? Amin. Pengen tindak haji? Amin. Nabung. Yo nek mboten diniati susah busane iki lunga kaji. Saestu niki mon cita-citane kula alhamdulillah bisane sak priki durung payu rabi. Aku kuwi lagi nyelengno Bu. Lagi nyelengno kangge sepindah S2 ne kula. Nyuwun barokah bantuanipun Yai tesi talu mugi tesi sinau tenggene S2 niki kantun nampi beasiswa kula nampi beasiswa njur akhire tak pamer sekalian ora apa-apa. Cuma tinggal ngatur wekdal mawon. Yang kedua niat kula kantun hajat kula adalah ngulungake haji bapak mae kula pun daftar kantun nunggu wekdal kemawon. Mula niki panitia sing pengertian saya lagi karo ngumpul-ngumpulno. Kuyonan-kuyonan muslimate langsung pucet. Makan jenan sing padha kepengin tindak haji diniatno karena mampu belum tentu mau, yang mau pun kadang belum tentu mampu. Yang mampu dan mau nikulah dhuyufur rahman al-mubarakun tamune Gusti Allah ingkang agung merga napa mampu dan mau melaksanakan ibadah haji. Mudah-mudahan Muslimat Fatayat dan seluruh warga masyarakat khususnya panitia dusun Ngadisari khususnya warga Nahdlatul Ulama wonten inggene gondo Suli kita semua ingkang hadir wonten mriki dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang yuswa, sing kemanfaat ingkang barokah, diparingi ingkang salih lan salihah, tetes masyarakat ahlul ibadah, masyarakat ingkang ahlul jannah, pungkasan yuswa saged husnul khatimah. Amin Allahumma. Wonten informasi dari panitia, pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali, maka suaminya nikah lagi. Kula mboten wonten mimpin doa
Kula suwun kanthi sanget rasa takdim kami santri, Mbah Yai ingkang derek mengimami doa pengasan dinten menika, kula dereng wonten mimpin doa, dalem derek nyun siadah nyuwun ngalap barokah kalian para masyayikh wonten ing tata gondo sori menika. Pak Kepala Desa terima kasih memberikan izin pengasan dinten menika. Mbah Yai, Pak Yai matur sembah suwun sanget, selalu membimbing kami warga masyarakat wonten ing kene gondo suli. Mugi-mugi Mbah Yai pun diparingi sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah sumrambah dumateng kita sedaya. Ibu muslimat fatayat matur sembah suwun. Kula suwun nunggu 2 menit mawon sekedap. Mari kita hikmat mengaminkan doa ingkang dipun imami kalian Romo Kiai. Sumangga. Saking kalau sedaya lepat ngagi pangapunten. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa dipun imami kalian Romo Kiai. Romo Kiai Fatoni Ulwi, semoga. Sallallahu alaihi wa sallam Nabi Muhammad. Anginggil mon Kiai.